Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritane iki nglumpuk iki, nglumpuke kon di koma. Kok koma? Nah, okawe ning ndi wene iki? Tunggu-tunggu. Ora tenan ati iki. Isuk nggae story kok ya. Oh, nggae story. Nggae story napa iki? Mengal jago. Turu. Kae bapakku. Turu wis dinutuh latihan mati kok. Lah bapakku juga kau bakal gumwe ngono lho. Iki kok bahasa-bahasa ngerti. Lho. Aku gak teko pakmu, teko kowe wene nang ndi? Malah pakku kok juga lancar tak gumwe ngono lho lancar. Terus awan. Awan bel gak mbok angkat. Turu aku ning mah kene. Terus di WA delok tok ya to. Ora mbok bales. Aja sok guys, rene jadi aku tuku lopat. Mbak di kono dhewe ngalor nang warung. Lah nyapa gak bales nganggo HP. Pesan suara. Sini wong lali kok. Yo. Wong tak WA kok mesti mbok waca. Waca kok lali. Iki. Kalah omongan. Menengnya itu jawaban terus tak golei sore tak bel posisi gak balas di PW ini waduh waduh kan sore ya nah, ya sore lah aku ngomong sore tak... sore waduh terus mulai ini durian no. Biasanya orang ini ya belum? Ya aku sore durian di bingung oh iya biasanya gak tahu turu biasanya Rene di bingung di bingung nyapa eh? Di bingung apa ini durian? Nyapa? Turu itu kemana? Kalau sore awet sore masuk turu. Sore tangi terus ini itu ke basem terus pengen sore bengi sore petang. Petang apa? Sore maghrib. Neng durian aku. Nyapa? Dan apa? Jadi turu neng durian. Eh, itu kemana aku? Jadi dengi kenapa? Dapat ini digolei gak pak kak metuk no ya di telepon, dicuekin, diumbar. Jadi aku harus dibuka toh, harus dibuka. Jadi, anak sing tak kok dapin ning ndi ndek iki tenah gak kena dihubungi iki mbuh nyapa ngono lha iki rencanane jane ndek iki arep apa iki ndelok ning bengkel ya blok ning baru kali ini lagi iso arep ning bengkel dadi urung dicandak kira kan bengkel gak enak to kae kok disalah kono tok barang kayak kono tok barang kayak kono tok engko rencanaku yo ya ki kok karo masrahno apa sing rusak kok nak misal gak kena dandan ini langsung dibom ya bro kenapa dibom? Terus langsung digerung mulai kemulai ya terus gue pangkrian bite iya benti gue kenang-kenangan terus bariki jupuk anu usaha apa motor BMW ini karena diparankan ya lup ya oke ini meresisan tuh iya meresisan jadi ngono lor vlog cooking gue arek apa yang ngulai motor sing dembel di bengkel no kae suwi gak dadi-dadi terus karena masalahnya mau terhadap terus ngono ya saya undang nih anu wes ya Dewi pokor gue jadi lewat ngarepan kono ya putih muni ngarepe muni ngono lho ya pancen kon butuh lah lajune ben rada banter ngono jenenge ngono lho iki lho ojo terus kali kono ora jane arep buka apa to jane aku apa-apa butuhan nah dan biasa ngene mas ya iya dong jadi bilang harus dibuka harga jelas ini mah ya masak, montor ya nah jadi ini bisa kita bengkel lor ini montor David kayak kondisi ini kono kayak terus kita maksudnya oke, kita celok nyampe gak mandek kayaknya megah kok dan nyampe gak mandek nah aku kalau mandek itu lor kerju ya tapi malah bablas terus ya bablas, wong kue muni sesok ngono kok Kasa bentar, kasa. Dijal sik bos iki piye nek bos ngono lho. Nah iki lho. Nah iki bengkele. Montor David. Oh gak keluane piye? Keluane piye montor mugi? Ngebul. Oke ngebul. Pokoke engko montor iki muni ready pokoke ngono pasrah iki. Paling yang ganti ring seker karo seker paling. Seker ya. Karo oli. Liane sekok gak? Sekok ngatepi mati. Mati ya dikubur engko sekok kuwi. Cek bekas kan. Lho kuwi engko ya ora enak. Anu estafet. Bekas sekene ya. Ya engko bekas engko tukune ning luwakan. Gak ya. Kabeh pokoke ganti mbayar ora di. Lah ya. Gak pokoknya iki engko ready iki anu iki mlaku kok motor iki ya. Gak. Gak delok ajik iki. Gak.
biasa iki apa menurutmu? Yo seker wis sing jelas. Jelas seker saringe. Soale nek ngobrol mongkar iki. Mosok ngobrol. Kasar ora suarane? Kasar. Kasar. Kata-kata. Jelas selane iso muni. Tekek ora. Lho, kodine muni ae. Iki serane bensine blas kok. Nek ana bensine. Nek bensine muni. Dengar tau naik nol rene bensinnya ya wes terus tak ya diisi to bensinnya diisi to kok malah totalan ngono lho. Terus iki montor Mega iku nak dideleh kene montormu gak iso ngulon mblok awake dhewe dari gua montor peradar nyilih aku gua montor ora tapi iki gua yo ora boleh nih. Oh alah buang kok. Saya ganti motorku, ganti motorku lebokne lho, gorone lho. Isik bang. Kok guru tawiri soal iki. Ya iki yo karo digarap. Kan kok dimulai lan motormu lho. Wah. Yo sing ono iki njupuk motor setoke BMX. Ya, Mas. Kok ngono. Lah, dadi iki aku ndelok anu lho, padahal ke bar kok bengkel terus lupi karo Mega tadi saya suruh anu apa ngandani bengkel sing ngandani motor BMX kuwi terus aku
mampir neng kolam karena nanti malam akan meh lomba karo sorti. Sorti ini skill kolam. Iki lho, Bos. Nah. Terus iwak iki mblok, iwak iki mblok. Ndi iwak iki? Iwak iki. Iwak iki nang kene tombrone. Yo. Iya. Wis bayar lagi jimbrong nang kono. Oh, gede gede ya. Ketok pertama kan gede gede. Ketok iki lho. Ketok lho gede gede lho. Ya supaya ireng gak ketok. Lah iya, benyap kok ngene iki lho. Kolamnya gak ano gak langsung neng kolam kono dari kolam ini ditimbang langsung jimplung no ini khusus ini lho tombolnya ngereng-ngereng gak suka bos ngereng-ngereng gak suka jadi ini iwak gue perlombaan ini lho gak pedih lho ini ngereng oh tombolnya nah nanti panggok ini kira-kira nanti surpese ya panggok ini mancing gak ya gak mancing ini bisa di warung ayo surpe. Nah, kita harus survei lokasi ini, Bos. Lokasi, Bos. Aku tak tahu tanya-tanya. Enak esnya, Mas? Hah? Es aku, koro. Apa mana? Mas aku kok punya arep anu ya. Ngevlog nang kene lomba mancing wong loro. Lomba mancing toh? Iya. Terus apa iki kan jerene nganggo kerekan olehe. Lah aku ndekku stik, kan gak event Mas. Gak apa-apa ya, ndekku stik ya. Bagek oleh bebas. Oh, bebas lah jerene aku gak oleh piye to, Blok? Lah omong gak oleh jerene. Jerene. Oh, bebas lagi Mas ya. Oh. Jadi iku aku arep lomba mancing, tak vlog berdua bertiga. Siap ya kan kok iwak sing terus sing lemes sing pemplung nongko sing lemes sing kaku terus aku kena anu jadi ono lur jadi nggo bengi antar lomba iki pancingane apa iki bengkok SG bengkok SG bos sampean nak apa iki pengen mancing nak evene dina apa bos sik to evene malam minggu karo event rutinan malam minggu karo malam Selasa iku battle se tarung se Battle C Tarung C. Tarung C. Ngau gak ngerti jelasno, jelasane kene iki vlog undang. Tarung C iku yo Tarung C oleh hadiah kok C iku karo poinan. Oh, karo poinan. Jadi perikan gede-gedenan kuwi to. Ya per jam iku. Oh, per jam. Nah, durasi 3 jam. Durasi 3 jam. Nah, aku apa harian ngene iki sak senenge to mancing. Sak senenge. Sak senenge bos. Jadi kok Pak Sote geleme kan kok setare jam 10. Iya. Lah kok harian HPM 40.000 free kopi, teh, taburikan 1 kilo. Free kopi berarti kayak kopi. Heeh. Dikasih es teh. Ya 40.000. 40.000 ya. Oke. Okay. Jadi jangan sing pengen mancing ya nak. Apa sing malam minggu apa jenenge? Rutinan, rutinan. Pintal. Nah, taburan satu pintal, Bos. Ngono tepatnya di Desa Kenongarjo. Kecamatan Pilang Kenceng jenenge pancingane bengkok SG. Oke lur wis ngono ae vlog hari ini. Terima kasih sudah mengikuti anu menonton videoku. Pokoke salam asoy, salam sejahtera. Doa terbaik untuk panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.